Nek Gimen, nek pancen wis munggah derajatmu wis ora ewer-ewer ambyar ya coba saiki nempang. Pariki. Ternyata njaluk bantuanku. Oh. Ya kan membuktikan nek Nah, ngomong nek kowe ora mampu. Ngomong nek bawa iki ora mampu. Coba. Nah. Dadak dikandani pada kira mudeng. Piye sing laras iki le bener. Iki sak ngalam donya mirsani lho, Lah iya nek ngambil serius. Laras iki le serius tenanan, aja mirang-mirangke. Ora, senior dadak diajari ngambil napas. Ditenggani Pak Edi. Iya, aku paham Bapak Direksi kabeh rawuh. Iya. Tenanan lho niki. Halos manis tur mrak. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Wis kemarengake mbuka ana ing swasana limbukan ya, Nok. Ya. Iki acara apa? Iki acara ulang tahun yang ke-39 PT Taman Wisata Candi Borobudur Prambanan lan Ratu Boko. Persero. Oh iya. Bengi iki mengangkat tema Mulat Sarira Hangrasa Wani andarbeni hangrungkepi sing tegese berani untuk selalu introspeksi dan mawas diri, merasa ikut memiliki, turut menjaga dan melindungi. Mula luar biasa nok bengi iki PT Wisata Candi Borobudur Prambanan Ratu Boko gelar pagelaran wayang kulit minangka dadi budayane awake dhewe ingkang adiluhung, ora beda kaya budaya ya kuwi ingkang direksa dening Taman Wisata Candi Borobudur Prambanan Ratu Boko ingkang wujud peninggalan bersejarah. Kuwi uga mujudake sawijining budayane awake dhewe no. Ya, matur sembah nuwun. Lan kowe dadi pangertenmu PT Taman Wisata Candi Borobudur Prambanan Ratu Boko kuwi BUMN yang bergerak di bidang pariwisata sering disingkat menjadi PT TWC. Oh. Ngadeg nalika tanggal 15 Juli 1980 PT TWC mengelola pariwisata ana ing 3 kawasan destinasi wisata ya kuwi Candi Borobudur di Magelang, Candi Prambanan lan Kompleks Ratu Boko ning Sleman. Oh iya. Lan PT TWC di bawah naungan Deputi Bidang Usaha Energi Logistik Kawasan dan Pariwisata ELKP Kementerian BUMN Bapak Edwin Hidayat Abdullah. Matur sembah nuwun kagem panjenengan iya. Lan ugi matur nuwun kagem Direksi PT Taman Wisata Candi Borobudur Prambanan lan Ratu Boko lan uga Direktur Utama penyanyi Bapak Edi Sutiono, Direktur Pemasaran dan Pelayanan Ibu Heti Herawati, Direktur Teknik lan Infrastruktur Bapak Margiono Nugroho, Direktur Keuangan SDM lan Investasi Bapak Palwoto. Tulisane nganggo L ora R, nek R Parwoto, nek L Palwoto. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Bengi iki nimbali karo awake dhewe no. Alhamdulillah iso sowan mrene ora ketang tanggale ya diundur-undur. Ya, lan sak piturute nalika utusane tekan nggon aku panjangkane nek ora kleru Oktober aku wis matur kebak. Ya, penyanyi Bapak Direktur ora percaya, pokon ngebel meneh. Kebak saestu Pak,
kudu ana sing kosong. Lah ternyata ya entuke ya dina iki no. Ya wis ora apa-apa waton kabeh lancar. Iya. Sembah nuwun tanpa pepindhan lan awak dhewe nderek ndedonga muga-muga apa ingkang ana lan dikelola dening para bapak-bapak sing lenggah nang PT TWC iki wujude Candhi Borobudur, Candhi Prambanan Ratu Baka ya tetep lestari merga kuwi dadi peninggalan sejarah itu marang bangsane awake dhewe luwih-luwih Borobudur ora kok merga iki nang Prambanan terus awak dhewe ora gelem sarta ora memuji keindahan lan keelokan Borobudur. Borobudur kuwi salah siji 7 keajaiban dunia no. Ya, matur sembah nuwun ya Mak. Iya. Muga-muga Prambanan ya semono uga sesuk iso menembus menjadi salah satu keindahan dunia. Ya, semono uga Ratu Baka ingkang syarat dengan sejarah. Ya, pancen bener. Awak dhewe wajib matur nuwun karo panjenengan bapak-bapak sing lenggah ning kene merga wis ngrukti sarta wis melestarikan sarta mbudidaya supaya aja nganti rusak dening jaman no. Ya, merga nek ning Yojo iki adat saben wisatawan lokal, wisatawan internasional iki mesti jujugane Candhi Prambanan, Candhi Borobudur, uga Taman Ratu Baka. Ya, ngono ya Mak. Mula wajib dilestarekke no. Ya, wajib diupakara, wajib dilestarekke. Bener. Ya iki mbak-mbake presiden saka Klaten wis padha rawuh, Mbak Mimin karo Mbak Apri. Awak dhewe ya kudu memanfaatkan panjenengane minangka dadi bintang tamu bengi iki no. Ya, kaya luar biasa iki lagi naik daun. Iya. Ya iki pancen ya lagi kondang-kondange. Ya, matur sembah nuwun. Monggo diaturi supaya jumeneng. Ya. Klintong-klintong numpak andhong ngebel klingklong. Sugeng dalu Mbak Limbu Mak Cangi. Ya, biasane jam 10 wis rawuh. Ki mau rada sauntara urung rawuh. Ayo neng mbogem sik to. Golek tambahan sithik-sithik. Sapa? Mimin nek Apri wae ora. Lah, apa iya ta, Lek? Mbok piyah iki ra kulino buka IP sedulur. Pripun? Ora buka IP sedulur napa? Lah nek kula tetek ten Bogem niku rak ya setore karo jenengan to. Wes iki kok setore karo aku piye? Lah panjenengan ya kesangetan masa lalu itu untuk diingat saja tapi bukan berarti untuk paribasan terus diulang kembali. Nek ngono aku ya ngrantes to. Sing ngelingke aku malah sing ngelingke mboten kula. Sinten? Pak Direktur Utama, Pak Edi Stiono. Pripun? Ngendika pripun Pak? Anu to Mas Ino nanti bintang tamunya Mbak Mimin, Mbak Apri nanti digarap kalau sering di Bogem. Berarti kowe iso njaluki Pak Direktur. Aja-aja sing mbok onek-onekke kae, Lek. Iya ta. Pak Edi mboten sanes kula. Kula iki wong raneka-neka kok. Wong salawase kula matur kaliyan panjenengan to Kang Mas. Nggih. Menawi kula ki disenggol wong lanang wegah. Diambung wong lanang tak kipatke. Aku nek enyang malah kulino. Oh, lah gesut kowe nek kowe. Nek nyong malah kulino. Ning kedahipun menika aku bangga karo Prambanan, Borobudur lan Ratu Baka. Maliginipun Prambanan ngopo? Panjenengan pirsa Mimin saiki, jenengan pirsa 7 tahun yang lalu kula niku penyanyi jatilan ten Candhi Prambanan. Setiap minggu atau tanggal merah zaman semono aku disangoni 70.000 wis kok kae zaman semono. Jadi kowe dadi penari jatilan Lho kasunyatan dados aku le melu mengembangkan apa jenenge pariwisata Maligini Candhi Prambanan sudah sekitar 7-8 tahun yang lalu Pak Edi. Kula ket biyen niku kula wis mikir. Pun mikir. Sampeyan niku wong wedok kok raine kaya jaran. Iki nek sithik ning jero lho Lek nek kowe iso ngrasake. Maksudipun ngeten lho Pak Kang Mas. Jenenge Candhi Prambanan Ratu Baka lan Borobudur menika ora mung wayang kulit sing diopeni, campur sari ya diopeni, kerawitan ya diopeni, jatilan ya diopeni, kabeh mau kearifan lokal dienggo apa semakin memperkenalkan kados ngendikanipun Mbak Limbu mau ora mung Borobudur ning Prambanan Ratu Baka
uga bisa setara karo Borobudur. Satu kesatuan ngaten. Nggih. Kados ngendipun Pak Edi kula nggih streaming saking griya. Iki 39 tahun iki paribasan lagi imut-imute, lagi lucu-lucune. Mula digoleke dalang sing lucu, bintang tamu sing kok kaduan ketok lucu. Ngono ki dadine ora ana liya pilihane mung Mbak Mimi. Sing iso Kok kaduan ketok lucu nek didaki marai gumo. Kang Mas menika wilayah kula monggo pinarak mangke. Oh nggih, ayo. Nggih. Iki rada gleleng, iki rada mlebu wilayahe dhekne. Nggih. Kanton mecak ngoten pun mugi ngubuk kula. Nggih. Jenengan nek ngantek engko le mulih kesuken dul mriku niku kanca kula kabeh. Lah. Apa sing endi? Sing endi? Ah, gene Dul ngaku. kono. Saiki ngaku sampean ayo. Lho kancan dalam hal napa riyen? Lho. Aku mudeng kancamu nang ndi? Endi? Pasar sapi. Lah piye? Kowe tumbuhe tok tutup karo kono. Ya ora, kowe jarene kancaku kuwi do dagang sayur ning pasar Prambanan ki lho, Nduk. Duk, kanca sing nang pinggir rel dhisik kowe iki kok dadak kakan. Kok rumah saku do apalke tak usah borono apa piye? Niki kula dijak ayo nduk Nyun tak sewu. Lho, peta lokasi jarene. ra perlu ditutup-tutupi. Riyen lapangan iki peteng banget. Nggih to peteng banget to lampu iki rung ana. Dadi kanca-kanca ya ana sing ning sor jembatan, ana sing ngendi iki ana. Ana dhisik. Lho. Nek saiki rak sampun Saiki wis kene swadang dikelola luar Dengan biasa. baik. Maka sering-seringlah tempat ini dipakai untuk pagelaran seni, musik dan sak pituré. Dadi dienggo hal-hal negatif ki iso diminimalisir. Lho, jenenge dhewe iki Pak Ustadz kudu ngerti peta wilayah lho. Oh, kono daerah sing perlu dikembangkan. Oh, kono wilayah sing ijek merah utawa daerah hitam. Oh, kono kudu piye? Lah Pak, dalang ya kudu bintang tamu ya kudu Nek kowe ngono. dhisik pernah lho Napa? nyebut karo aku saploke kene Padang. Napa? Ah lapangan kula Candi Prambanan saiki Padang wis lahanku wis ra kena dienggo ngono kowe iki. Kok pendapatannya kurang iki piye to? Nyatane saiki ya diopeni karo Prambanan dalam bentuk yang berbeda kok ya ora masalah. Diangkat derajate kok nggih. Sampun mboten cah mungkin babakan menika. Mboten lho ora. Ingkang bahkan kula panjenengan punya PR mempromosikan pariwisata. Betul. Candi Prambanan, Ratu Boko lan Borobudur menika lewat media seni. Tidak hanya ketika kita dipanggil oleh PT-PT yang berhubungan dengan Candi Prambanan, Candi Boko, namun setiap seniman, setiap budayawan itu punya kewajiban mempromosikan apa destinasi wisata di Yogyakarta, di manapun berada. Yo pancen yo kewajibane ngono yo Mak. Iya. Salah satunya dalam Sabta Pesona Wisata menika salah satu adalah keramah tamahan. Mula iya penting. Lah, harus ora mung penting kuwi harus. Terus Mbak, kalau Candi Prambanan itu mana ya? Oh, Candi Prambanan ini Klaten perbatasan dengan Yogyakarta. Dan di situ nanti sebelah baratnya ada dawet-dawet loh. Jadi itu tikone ono mung Prambanan nih dapat informasi lebih. Nanti setiap malam Minggu, setiap hari apa ada pentas balet Ramayana. Betul. Belum hari-hari yang lain ada pementasan yang lain. Jadi mereka hanya memberikan satu pertanyaan tapi kita memberikan lebih sekedar satu jawaban. Betul. Mereka dados keramah tamahan muga dados mekaten dados ora kleru nek Pak Edi ki milih bintang tamu Min Onggo inggih menika mboten klentu, Pak. Wis pilihan yang sangat tepat. Ora kleru engko rampungan kena dirombong kok kowe iku. Dirombong jak foto ngono. Oh iya ora ya ngono. Matur nuwun Pak Edi. Kok sinau sawa berusaha dengan bahasa Jawa raketang sithik-sithik ya wis budaya piyaine matur sembah nuwun. Janipun kula mengke mawon pas goro-goro kok, Pak. Lah kok malah gara-gara Banjiane ya kesoren lho, Mbak. oh iya ya lek dhewe nek metu ki jam 12 punjul kok ya. Nek iki kalah wedok tenan. Mboten nek yaketen iki mriki jek rame banget. Rumah saku kok kaya tenan-tenan. Mboten menika menawi dados penyanyi jatilan saestu beberapa tahun yang lalu wonten Candi Prambanan sih. Kanca-kanca semoga yang masih mengenal saya ini Mimin Onggo ini dulu Sukimin Mas nama saya nggih. Ya. Kalau sekarang lupa, ya mung dhisik letek saiki ketok cantik ngono to. Aduh, diragati kok. Iya. Mbah medeni wong. Saiki wis dadi artis. Wah, Biasa wae. Karo mangsa. Karo diwaca nawalane nggih, Mbak. Ijih. Nyuwun tembang Podang Kuning kang nembang Mbak Elisa. Matur nuwun kagem Bucangi lan warga laras mugi-mugi tansah diparingi kewarasan saking Direktur SDM TWC dan panitia. Ya, matur suwun.
Saweran monggo Kisena ingkang bagi. Ya. Sindenku pira cacah iki? 9. 9. Jiro 4 6. Oh kurang. Nggih jenengan tomboki no. Jiro 4 6 tu 8 9 nya. Anu kula ulungke rumiyin Kang Mas. Kula le ngedumke nggih. Kowe iki ora patut nyawang nyekel Dek 100 ngono. Lah lajeng Selawe we dinyang. Niku ra dhisik ki ra ya to. Kok barang siapa menyakiti hati saudaranya, wis. hukum karma itu berlaku. Lah ning kuwi tenan apa ora? Tenan apa ora? Ora selawe. Lah 17,5. Kok mundake rego. Ora aku ora payu, biasane 17,5 kok. Saya 17,5 nggo esuk-esukan kat mau runganu wong ngambang. Nggih. Saking sono keling Surabaya, Nggih. Sak Marlis nyuwun lagu Bajing Loncat. Nggih, mangke dipun aturaken. Akeh banget Mbak niki alon-alon kalian mangke melampah nggih. Nggih, Kang. Nggih. Menika wonten ugi ingkang saking Ude Kambing Maramulya. Dipun paringi pepeling Sinompari Jodho Dawasi Kucing. Nggih. Matur sembah nuwun. Alon-alon karo Mbak Elisa, alon-alon jumeneng Mbak Elisa monggo. Ya. Katur Mbak Cange kula penggemar saking Boyolali, kotane susu. Nyuwun gending imbang ana katresnanku gending menika katur mbok kagem sedaya pecinta budaya klasik khususipun wayang kulit saking kula Mas Zain Boyolali. Nggih. Wah, Boyolali do rawuh mrene. Rawuh mrene sing cilaka ki mau bengi no. Ya. Mau bengi ki aku nganti memelas ana sing nyedak karo aku terus ngerangkul aku. Kula niku saking Semarang lho, Pak. Ming kepengin nonton live lah kok tekan mriki kok malah bubar jam 11. Sebab ya apa to, Mak? Ya ora salahku, ora salahe panitia wong mangsane awane ya panase ora jamak. Panggunge rejing, ora ana kelebihan apa tenda sing mrono luwih lebar saka panggung ora ana. Lah banyune masuk kabeh. Ya, kelire teles kabeh teles gage gagele takon nyopoti kabeh. Kotakku takon pindah kotake. Pindah kotake sing jlempah kae. Ya, dilala Pak Haryadi Suyuti wakil wali Pak wali kota ya penggalihe ya lejar. Dah enggak apa-apa. Kita nanti sambung bulan Desember atau tahun 2020 enggak masalah. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Ha iya, nek tahun 2020 ya sesuk mbayar meneh. Lah iya. Awis suwe kok. Ah iya, ya ora apa-apa. Wis setahun wis lali ya wis ben ngono ya Mak iya getun aku rasane akeh sing padha rawuh saka adoh-adoh ngluruk kok malah ya ning ya kabeh iki berkah diantu-antu ana udan nyatane ya udan bengi iki muga ora ana ya Nok amin sesuk awan wae ya kula Karjilan Umbul Sari Piyungan nyuwun lagu Podang Kuning kurang siji Mbak sak layang Oh ngaten. sabar nggih ditelaske sekalian. Wah iku akeh men maring iki Kula tangken apa pripun? Mah. Soro Genen Kalasan. Dr. Emot Lukito. Sopo iki? Ya, lagune apa? Mbuh ora ana lagune sih. Oh, Pak Emot. Engko diaturake. Iki sing lempitan cilik. Iya. Anggere dilempit cilik-cilik iki pol 50. Kok yo apa lemen lho sampe jan menika kok yo. Anggere ditekuk-tekuk enten iki ra mesti. Ning ora apa-apa sak Nek ra ikhlas. tresno lak nggih. Gubuk asmara tatin saking kula Adi Salome. Ya, monggo diaturake ya. Mbak Elisa dulu. Ya, iki sing uga dikersake saka TWC. Minangka ngancani Mbak Mimin, Mbak Apri. Iya. Selamat malam Elisa. Selamat malam Kakak Apri, Kakak Mimin, Bude Deng. Bude deng bude. Bude. Ora bude. Nek kakak yo, kok iki wis tuwa yo, ora wangun. Ora bude. Apa? Pak D. Oh ya, masa Pade Sanggulan. Sugeng dalu. Sugeng Mbak dalu, Elisa. Pade Sugimen. Nah, masuk. Kuwi lagi bener nek kuwi. Kaya aja lara ati nek diundang Sukimen. Ibu bapakmu ki mbiyen goleke jeneng tenanan. Nah, Sukimen ki semono werdi, ana werdine. Napa werdine? Suwi. Luwe. Apik. Kok su kok luwe? Lah menapa? Suwi ya kirek. kirek Ki ki men ki persis. Oh, dadi Oh,
kamu persis kire. Sa. Nggih. Kirik ki ra isih cilik. Nggih. Lah iki wis tuwa ki mosok kirik. Ya mpokne to berarti asu. Nah. Ya aja lah wong kaya ngene. Mboten budhe, mboten ampun. Aja nesu-nesu. Ampun emosi. Iki mah Dados guyon, Kak, seniwati, Lek. Iki dados mah seniwati guyon. niku ampun emosi. Kok ndak cepet tuwa. Nggih, Kok ndak Lek, cepet nggih. tuwa. Lek, Pak Edi wonten MOU-nipun cetha nek bintang tamu niki Elisa Mimin Apri. Tanpa Mimin ora genep. Niku nang nggon MOU. Nek aku nek kene arep diwirang-wirangke nggo apa to sana? Pak Edi lho, padha ae kowe ora ngunekke aku padha ae kowe ora rareno karo Pak Edi ngrawuhke aku. Iki mau mung Panjenengan yo dadak gaweke dalan iki apa? Kaget aku. Jangan gaweke dalan kok ora ngono Elisa ra mungkin ngomong kono. Jenenge iki bocah lugu, bocah saka Sulawesi. Oh, sampean muni piye? Goleke dalan. Nggih. Wong dalanmu tak goleki ora tau ketemu kok. Dalan babakan menika kala wau lho. lah dalanmu buntu kok arep. Dalan babakan menika wau lho. Elisa ki bocah saka Sulawesi rene ngangsu kawruh ning Ngayogyakarta. Babakan seni ya babakan psikologi lan sak piturute. Kita yang orang Jogja, kita yang orang Klaten, kita yang orang Jawa Tengah, DIY dan sekitar iki ngarahke kebajikan ngene lho budayane Ngayogya, ngene lho budayane Jawa Tengah, mana budaya yang bisa bersinergi dengan budaya wilayah lain. Rak ya ngoten. Malah diarani sing ra bener-bener ngono kuwi. Kok ra kowe udeng ra nek ki mau. Mboten niku salah Pak Seno. Salah. Oh. Awal dari permasalahan ini karena Anda tidak mau mengakui nama Sukimin. Nah, Oh. kok kowe dilek Kalau Sukimin Anda Pak mengakui Nesu. nama Bener, Anda bener. Sukimin, masalahnya ora sepanjang ini. Iku paringane wong tuamu lho, bapak ibumu ki lek goleke jeneng tenanan. Kok darani Sukimin kok emoh, dipilih Mimin. Sampeyan ki lanang apa wedok? syukur kowe arep piye? Kimen nangis, kimen nangis. Sadar bahwa posisi seperti ini itu anak untuk mencari rezeki, ngono lho. Nek neng omah, nek neng jenenge ya tetep Sukimin, aja kok aku ora gelem Sukimin, aku Mimin, keprok watu. Bancine nangis, bancine nangis, bancine nangis. Kepole, malu ini, kepole salu nih nek. Kok terus buka aurat lho terusan. Aku wis ra ndek bapak. Aku wis ra ndek simbok. Terus Aku nang omah dhewe. Alah, Sedulurku keluargaku ya warga laras ya Pak Seno ya Apri ya Elisa. Lah, Nek panjenengan kabeh do ngemoyi aku mbuli aku tuh sedulurku sapa coba? sik kok sik, Mbak. Nek nganti aku bali nang dalan meneh jenengan melu tanggung jawab melu nanggung dosane. Aja kuwatir, nek kowe bali nang dalan tak tuku. Arep ditunggu karo Pak Sena. Dia milih ngendi? Golek aman sampean. Golek aman, Pak Dunar nu kuliahane wedi karo Bu Agnes. Lah wae. Nek nuku aku rak golek aman, alasane kae kancaku ning panggung, kancaku nyambut gawe ning panggung, kancaku interaksi, alasane ngoten to. Coba nuku liyane. Ra dintek Ibu Agnes. Kowe kok dadi tekan nyebut-nyebut bojoku bareng. Ya men kesanget ro ya, aku ora trima padha-padha wedok ora Iki nang trima. omah le turu ra jenak lho iki bojoku. Mergo tok rasane Lah, dadi titik-titik lilir. rumahmu tuku kowe kar dinggo apa? Lah, nggo apa? Apa arep dinggo wig-wig ya ora? Lah ngopo? Kepacangan karo jelly. Jajarke. Kang Mas sampun ngaten menika. Nah. Pak Edi kula nyuwun perlindungan. Alah. Jiwa mbogeme kumat. Ayo. Ora perkara jiwa mbogem. Pak Endi mesti bakal paling perlindungan. Wis rasa kuwatir mau wis dijaki semen kowe arep dicor. Derek kaca. Pesangeten lho. Ngancani Roro Jonggrang. Iya. Nduk Bogem ki tidak identik dengan Jun Salu berita sing ngene-ngene ora. Itu sak perangan memang kanca-kanca minoritas ana sing golek pangan ning kono, ning Proliman Bogem. Ning nyatane kene ana bong supit hebat. Lah ndekmu ki dandakno. Ayo no, jare mbiyen ming diketak kire. Omonganmu sak klimahe lho. Lah piye to aku kleru? Apa nek nggon aku ora patut dipoto kok didadakke iki. Dosa arusan maksudnya iki ternyata di situ ada sesuatu yang positif. Loh, bong supit itu kan itu dadi resik
barangnya dadi steril, dadi resik, lan sak piturute ning ajaran agama ya ana kene. Terus kono bakul-bakul dawet ya ana. Sebelah sana juga hotel-hotel untuk kebutuhan pariwisata ya ana. Kono ana pasar Prambanan lan sak piturute akeh banget. Rumah makan sana banyak sekali. Dadi potensi wisata ki nek kono wisatane maju, ning kono wisata kuliner ya dadi maju, wilayah ya dadi regeng, lemah-lemah sak kiwa tengene harga jualnya ya semakin naik. Lho sumber daya manusianya ning kono ya entuk lapangan pekerjaan yang luar biasa. Kok ngono kuwi lho maksude kok sing disebut selalu negatif dan negatif. Ora nyandak kowe intelektualmu ora nyandak. Lah sing tak eling-eling jaman kowe ngonek-onekke wong kae ning kono. Bahasan icik ngono. Mana Om? Ngono ta. Terima kasih upama ra dikeki ngono. Ah, omnya belit. Njek kene nduk Elisanya. Elisa, karo ditembangke iki para panitia-panitia saka PTTWC nyuwun sampeyan nyekar podang kuning. Nggih. Lho, cerak Elisa Deloy wis. Langsung duka iki Rite mau melorot lho. Siungkake, yo. Ngawaske. Iki yo mangan aja ngawaske ning didepke Mbak Tatin yo padha wae. Mbak Tatin ki yo ngawaske. Halah, tombongan. Ora Tatin ki ling ngawaske ora ling rasane ora ngono kuwi. Lho, kono kok disekrup. Ya Allah. Ayo, Mbak. Ayo. Nadyan wujud temong peksi agawe talining brangta lagi men nek pancen wis mungkah derajatmu wis ora ewer-ewer ambyar ya coba saiki nempang. Bar iki. Ternyata njaluk bantuanku. Ya kan membuktikan nek Nah, ngomong nek kowe ora mampu. Ngomong nek Aku ya mampu bawa kok. iki ora mampu. Coba. Nah, Dadak dikandani pada kira mudeng. piye sing laras iki le bener. Iki sak ngalam donya mirsani lho, Lah Pri. iya nek ngambil serius. laras iki le Yo. serius tenanan, aja mirang-mirangke. Ora, senior dadak diajari ngambil napas. Ditenggani Pak Edi. Iya, aku paham Bapak Direksi kabeh rawuh. Iya. Tenanan lho niki. Halos manis tur mrak. Coba kuwi aneh lho kaya ngono. Kowe aja do ngece Mbak Mimin to. Iki jaman umur 35 suarane apik lho. Saiki wis 40 pira, Mbak? Kawan dosa 3 kan. 43 ki biasa nek suara sudah mulai agak berubah itu. Sebabipun Ayo wis tuwa. oh, Wis Pita suarane wis berkerut. Nah, dhek kan terus bayang zaman digobyok Satpol PP. dadi lek kimen ki wis tuwa sa. Wis tuwa ya iki Kok ra lek ditebaske ae to lek. Bedane menungso karo objek wisata kuwi. Piye? Nek menungso saya tuwa, Saya so ringkih. ringkih. Ning nek objek wisata infrastrukturnya saya ditambahi, pendukungnya tamane ya lebih diperbaiki, lan sak pitute lebih lengkap lho. Nggo anak-anak ya ana, nggo sing sepuh ya ana, nggo difabel sing arep mlaku kaduan mesine ya ana dilengkapi lho. Ning aku ki nek ning tempat wisata ki sing susah gur siji kok Lek. Apa? Ning kamar mandi. Pria dan wanita lah kan mlebu neng ndi. Kudune iki dicepaki siji lek ra nek jenenge ngono. Omonganmu Aja ngono ngento-ento sing ra ono aturane ae. Agak dhewe kene ana sing seneng ana sing ora arep gawe aturan dhewe. Iki asline iki aku gur ngandarke sing unek-unekmu. curhatanmu dhewe. Ya kowe manut karo sandangan. Nek Iki ngene sampean iki- pas teng Prambanan nganggo sandangan putri ya mlebu putri. Oh iya teh. Ora dirasani karo jejere. Biasane pripun? Iki wedok kok ngadeg to. Senengane lho. Ayo nok bacutno ae nok. Alus manis tur merak
goleki si podang kuning. Nek garukan Garukan ke wi. Tenan apa ora to, Pri? Tenan iku lho wi. Traumaku. Aku nek biasanya orang kan fobia ketinggian, fobia. Aku fobiane Fobia, sempritan karo sirine. Wis kuwi tok wis ra. Ya ampun, rambak ya Allah. Nyen sewu yo nek anggere ora nasar ya ora apa-apa, Ding. Wis ora apa-apa. Kanca-kanca sing sak perangan rung dibukake dalan rezekine, sabar lan berusaha, ikhtiar, muga-muga Gusti maringi dalan kebecikan. Amin. Tuhan tidak akan merubah nasib kaumnya kalau kaumnya tidak mau rubahnya sendiri. Betul. Mesti rintangan, cobaan, hambatan itu mesti ada. Setiap orang hidup pasti punya masalah, tapi bagaimana kita bisa menyelesaikan dengan sebaik-baiknya. Aku wis ngrasake tau dadi wong ning dalan, tau dicemooh, tau dicaci maki seperti apa. Ya. Terus monggo bareng-bareng. Bismillah insyaallah bisa. Ngaten nggih, Cok. Sabar. Kapan-kapan tak survei, heeh. Sapa sing butuh bantuan tak survei. Neng aku yo kula nggih bangga lho niki sakniki Mbak Mimin Mbak Apri pun dodolan beras Pak Seno. Wau nggih pun nyetatus berasnya pirang satrek. Satu hari itu bisa Yo. berapa ton? Wah, luar biasa. Sampean pancen kudune pancen ya kudu ngono. Di saat Anda baru naik daun itu jangan lupa menabung. Ya, dienggo masa tua. Sampean wis 43. Nggih to, pati uripe menungso sapa sing ngerti. Kula nggih pun persiapan bayi tabung kok, Kang Mas. Hah? Bayi tabung. Bayi tabung. Maksudnya kowe meteng no piye? Nggih, Bayi bayi tabung. tabung. Isine bayi apa wedhus? Niku bayi tabung niku tegese isine gas. Tabung niku lho, tabung gas dan bledosi sirahe niku kok maksakku kok. Sithik ning atos lho. Karo like kok bledosi sirahe. Kok banget lho. Ya. Ibu bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo. Ya, monggo. Yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Luyuran anggoleke sing tak sayang. Mumpung-mumpung teranggonku goleki ora krasa esuk awan. Nganti wengi
Podang Kuning. Anu Mbak Elisa. Nggih. Iki aku tahu janji dek nalika sowaning Purwomartani wingi. Iya. Arep nganu apa jenenge iki ngaturi Mas. Sapa Mas Fajar meneh. Ya. Mergo panjenengane kuwi tunanetra ning suarane apik, kendhangane ya apik. Nggih, monggo Dik Fajar. Yo Dek Fajar. Supaya tindak mrene Mas Fajar iki tak nggo pamecut kagem para kadang-kadangku sing nuwun sewu diparingi raga wutuh, diparingi apa akal pikiran sing wutuh, mula padha tresna karo budaya. Ya rada adoh mbok menawa lenggah Mas Fajar. Oh, nggih. Nyuwun Sajake ya marginipun pancen ngono. bapak-bapak ingkang wonten sisih mriku. Nggih, radi tebih mriku. Pak Canggih. Tau kudune Mas Fajar iki nyedak sisan dadi Nah, ora anu rekoso le tindak mrene. Wis ora weruh le anu adoh. disambung Ojo, lagu Kok. dolanan Nggih, rumiyin di monggo. sering lagu dolanan Nggih, mbok kesenam. kalian dipun sambi ya pancen ya kudu ngono Mak. Sama sekalian ya Pak Seno, saya menghaturkan ada titipan Apa? dari Komisaris PT TWC. Nggih, Bentar, Ibu Rini Ibu Rini. Nggih. tadi titip sama saya. Iya, Heeh. Kak. Tak bacake piye? Murup ora HP-mu kok suwe banget. Mau nyala, tunggu sebentar, di scroll dulu ya. Dari Bu Rini Widyantini, Komisaris TWC, ini salah satu penggemar Pak Seno. Ini mau pesan langgam untuk ditembangkan, judulnya Dadi Ati. Ini ditembangkan secara duet. Oh nggih. Sudah ditransfer, ini saya udah bawa satu amplop 1 juta. Sebenarnya diminta untuk satu itu Pak Seno suruh nyuruh salah satu wiyogo atau wiroswara gitu untuk duet sama saya langgam Dadi Ati. Oh nggih. Atau nanti terserah Pak Seno mau nyuruh atau Mas Fajar atau gimana Nggih, monggo. nggih. Iki sepiyaine wis teko iki. Monggo Mas Fajar. Mas Fajar. Panggih melih nggih Mas Fajar. Oh. Halo Karep Mas makan, Fajar, Karep- sini di tengah sini. Lah, Wah, kene, dikeruput lah, wedok-wedok kene, kamu lagi nih. Gandeng Bude Mimin kene lah, men tenang. Nggih, kaya ora Niki kan pon bener Ini lah, Mas niki. Fajar. Nah. Kowe tak antemi lho, Min. Lah niki Mas Wis ora Fajar. weruh kok mata ubeng-ubengke. Anu kula kan nyekeli kula ngoten lho. Nyekeli nggonamu ya mesti Fajar mati. Sugeng dalu Mas Fajar. Halo, Mbok D, Mbok D. Rak, ya kemutan karo Jeng Mimin to. Wah, kemutan. Matur nuwun Mas Fajar. Jenenge awake dhewe iki rak ya Iya. padha-padha diopeni karo Pak Seno, diopeni karo Taman Wisata Candi Prambanan Borobudur lan Ratu Boko ngono lho. Lho, kula menika pancen dipun dawuhi kalian Dinas Pariwisata DIY. Nek ana piyai nuwun sewu sing duwe cacat tur seneng nyang budaya kon ngunggahke. Ngaten, Supaya nggih, dienggo pamecut kagem sing padha utuh-utuh awake kuwi men supaya semangat sinau karo Nggih. pabudayaan. Ya.
ingkang difabel mawon saged Nggih. ngururi budaya, ngururi seneng budaya. tresno lan budaya kok dhewe malah lali karo budayane dhewe. Tadi ngaturaken menapa Dik Fajar? Mas Fajar. Nggih, Nek Pak. sampean mau anu krungu ngendikane Mbak Elisa. Nggih. Yo, ana titipan 1 juta iki nek aku tak saut. Ku ngopo kuwi? Ayo. Oh. Lah kagem bener. ada di hati kalau Nggih. mau, Nji. Kanca-kanca wiyaga kula ikhlas lahir batin mboten didhawuhi supaya nembang mboten napa-napa ning waton dhuwit sak yuta niku kagem panjenengan sampean nembang dadi ati. Nggih, yo. Nggih. Nggih. Dadi hati nggih Lumayan Mas lho. Mas Fajar nggih. Budhe mboten njaluk budhe. Mboten, alah kula wis suntik kabeh paling 30.000 cukup. Lha nggih, hal-halan niku Loh, kagem penyan Sik, sik, KB. KB niku nek menurut Piai Putri nek keluarga Keluarga berencana. berencana. Anu keluarga bercelana, anu berencana. Sana gitu. Kimen. Ah. Sing bener napa Mas? Sik. Lah niki menapa iso KB? Kula. Lho wonten Piai Kakung wonten kabeh lho. Jenenge vasektomi. Oh, Lho, vasektomi. nggih. Mboten napa-napa. Vasektomi. Mimin niku ya kabeh Mas Fajar. Lho KB niku kerep Kabeh napa Pak Dalang? Kabeh las. bot wonten sing parah mulih, Pak. Napa? Ngapunten kerep basa. Nggih, monggo. Nggih, hati-hati. Gegarane. Ayo, tak tantang dadi ati ya. Nggih, mengki dipun dampingi Mbak Mimin. Oh, nggih, santai mawon nggih tole. Mbak Elisa. Nggih, niki panjenengan ken duet kalih kula ngaten Nggih. Mas Fajar. Nggih. Sampeyan nek nggagas Mas Fajar, Nggih. sampeyan nek mbayangke nuwun sewu pasuryane Mbak Mimin niku ayu napa? Bayangke kula niku kira-kira wong wedok sing ayu, kalem, kenes, meraati, manis, lencer nemu giring napa pripun? Kalih mang raba-raba mboten napa-napa. Lah, napa lho lah. Pripun lho, rak sekok tangane. Lah irunge pripun? Oh alah, Yung. Pripun kok ijongke rak ya? Pripun Alah. marake greng napa mboten? Mboten. Wong prejenganmu lencir nemu gering Lah. dadak. Ora ana apa-apane iki. Lho, Mas wis sing rasane Ora apa-apa. Sekarang niku ming kaos kaki. Instingnya kuat, nggih. Kaos kaki ning gambare rebok. Dekku. Lah niku nek napa ngendikanipun Mbak Apri niku Nggih. gambare rebok niku kok rebok kok dikek kono. Santai mawon Mangga. ya pusing. Neno. Gegarane wong hakrami Tepuk tangan kagem Mas Fajar, menika saged Loh, sebentar. memotivasi yang sebentar, lain. Sebentar, jangan ditepuk tangan. Lah ngapa? Apakah ditepuk tangan teman saweran? Aduh. Edan. Aja lucu-lucu Mas, kene ku mangan apa? Lah iki Mas pikantuk 1 juta, mangke mugi-mugi Gus kathah ingkang tresna kalian panjenengan. Nggih. Lajeng pewarnaan rumiyin. Tutu bondo tutu rupa Amung. Pak Seno, Nun. kalau napa guys kedek mengulas apa yang dikatakan Mbak Elisa pas waktu di Purwomartan itu nggih. Nggih. Sih. Jadi di Indonesia ini banyak seniwan seniwati yang mau menghidupkan budayanya, tetapi sayangnya satu belum ada wadah untuk pelatihan dan untuk pementasan. Nggih. Ini alhamdulillah di Desa Geneng Prambanan Klaten itu alhamdulillah sudah ada wadah untuk pelatihan dan maupun pementasan, bahkan sudah sampun wonten gongso sak perangkat ingkang kagem latihan menapa pementasan ingkang memfasilitasi ya menika Bapak Kepala Desa Geneng Bapak Agung Saputra. Oh nggih, mengapresiasi Bapak Agung Saputra nggih. Mbak Mimin tepang nggih, Mbak nggih. Anu niku kanca lawas. Wow, kanca lawas. Kok kanca to? Gus kok muni kanca to pelanggan lawas. Bahasane ya diperhalu. Oh, mulane no Mbak. Kula Iya, Prambanan Jatilan ning Kecamatan Prambanan wis apa wis kok. Kula pun apal sedaya nggih. Pon nek sing wong apikan kula eling-eling kok.
Ning arep dalang kondang nek ra apian mbak aku ya nomere tak hapus. Lho. Sik. Aku kok dalang kondang sinten Kula ora niku? nyebut jeneng lho men krasa dhewe. Ya. Mula kok Oh. mula kok story-ne ra ono, jebule wis tak blokir. Tok blokir aku mah seneng. Nah. Wong kowe saben dina ming ewu-ewu ya aku. Esuk-esuk ya wis Kang Mas. Rasane kaya arep tak sumet. Bahkan napa nggih, kula menika ugi dipun fasilitasi dening Bapak Agung awujud kendang jaipong kangge latihan tiap hari. Oh nggih, matur sembah nuwun, Pak. Jane sampean gajeng kula fasilitasi ning ya ora sida. Lah kok mboten Napa, Pak? sias? Kula tumbaske senter. Ini barang tak gagas ya renggo ngopo. Wong Padang ya peteng. Lah nyun sewu nukokke barang menika ra dari segi asas kemanfaatan ora nggih kedah wonten tuku ning bermanfaat ngoten nek kira ora terus rata sida tak keke, ra tak caoske. Wong aku tak pikir ki anggere tak urupke biar. Ah ning aku ki weruh. Wong Fajar ki ra weruh ayo ora. Oh, Apa menyenter dalan tak ya ming peteng terus. niki wonten cerita nyata Pak Seno. Napa? Niku ten resepsi wingi niku kan wonten nggih rencana tunanetra. nggih. Mlampah niku runtung nika. Ha ngerti-ngerti tangan kan ngeten, melakukan ngeten supaya antisipasi tidak menabrak. Lah ngerti ngutahke wedang sing mburi, sing wingking niku ngomong, "Matamu ya roh kok." Ngonek-ngonekke uang. Berarti padha-padha ora. Nah, lucune ngoten. Lah terus kula ngaten. Ade iki padha ra rasah mune ngono. Ya disadari wae. Jenenge wedang utah ki sadar. Iya Mas, dilanjut. Lamun ati pawi luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel langkung tan kena ti numbas harta luar biasa Mas Fajar. Iya ngono ya Mak. Iya mula ya kadang kala ucapan ki ora sembrono mecake gelas kok njuruk matangmu ya ora weruh. Ya kula ya tau niku wonten jagungan karo si Jafar nika sing wong gabungan nika. Tak suguh kopi kok bareng nyeruput. Wah, mak biar sing biar ki apamu. Tak unekke ngono ya. Nggih Mas nggih. Iya. Nggih nuwun sewu. Napa? Banyak napa nggih rencang-rencang tunanetra ingkang jarang untuk berdikari di bidang masyarakat, tapi sekarang sudah mayoritas tunanetra maupun disabilitas yang lain sudah bergabung di masyarakat, bahkan sudah ada penghargaan terhadap kaum disabilitas di
oleh masyarakat. Iya, nggih. Untuk untuk penghargaan wujud center niku Pak. Diapresiasi karya-karyanipun ngaten to, nggih. Monggo Mbak Elisa. Nggih, menika kasuwun duetipun Mbak Elisa kaliyan Mas Fajar. Langgamipun mboten apa lho kula, Pak. Nggih. Nggih, Mbak Elisa mawon mboten napa-napa, Mas. Ya, ya Mbak. Sing kaya ngapa wong nyatane kakang malah bangun tresna. Mimilan mituno Wis jamak lumrahe yen wong urip coba lan godane Monggo. Rina wangi dadi hati mong prasaja luhur bebutene saja eka momong putra halus bebutene Tang tang tang. Tang tang. Cet. sing kaya tutu pondro tutu rupa mong atine dadi tetaline kuyo prukon katya pepindane mimilan mimpuno
Mimin, Mbak Apri. Panjenengan pikantuk Nggih, pikantuk menapa Mas Fajar? pikantuk salam Saking saking ibu-ipun Mbak Shirley. Shirley sinten? Shirley Amelia. nggih niku tangga kula. Oh, nggih. wingi jenengan ten gini Mbak Shirley nggih. Niki Nggih. sakniki bocah nderek niku teng wingking. Oh, nih Nggih, bocah ten wingking nggih. kok ya ora omong-omong gitu. Napa jenengan niku Ki tolong sampean domongi ya ora weruh iku. Wonten wingking. Oh, wonten wingking. Nggih. Ya. Mangga. Kalau sampun WA lho. Waduh. Nggih. Nak be Nah, WA pripun ngaten niku WA Mas? sing pripun? WA ibu Mbak Shirley. terus Anu Mas Fajar salam ke kagem Mbak Apri, Mbak Mimin. Oh, Nggih, nggih. WA niku bentuke tulisan. Nggih. Aja salah. Saiki ana lho HP sing dienggo tunanetra iki ya. Napa enten sing pripun? Ana sing nek dipejet terus anu. Oh, enten HP-ne muni wonten ning- A, B, C. Nggih, wonten. Nek ora ana suarane ya mbok modar. Malah keliru terus ya, Pak. Mangga, ya. Rino wengi taki ati. Wes bebutene. Tung tung. Mama putra halus bebu dene. Ya, Mas Fajar, Mas iki Fajar. ditampi Mas Fajar. Nggih niku. Mas Fajar. Mrene kok merono. Mriki, awas, awas. Duh, digandeng Mbak Apri. Oh, bo. Bub. Nggih. Lah, niki tangane. Astane. Ah. Nggih. Nah. Ditung, Sun. genep ora engko ndak dikira aku. Ditung. Ayo. Ditung. Waduh gayane. Ngene iki. Oh. Pinten? 10 niku kudune. Nah. Iki kena ora aku kok suwe banget. Bun. Pas. Sampun. Ah, nggih, niku saking Burini komisaris. Oh, saking Burini. Nggih, Iya. matur nuwun. Mas Jenengan Fajar. jaluk saking kula mboten? Nderek Yo mawon. tak tambahi Mas. Sampun. Nah, niki digembal rumiyin. anu tak gawake mbok ono lali. ora tak. Cek-cekan ora. Guntingmu ki landhep kok padha. Kowe iki wangune iki selawe. Kula gawake sik ngono lho. Terus Mbah Nuwun, Ini Pak Seno. sekalian ya Mas Fajar juga sekalian. Oh, nggih matur nuwun. Bisa. Ah, Dan sih. sampean malah wah genep akeh wayangane cepet le sugih. Ya, pun rika tindak mrika. Sembah nuwun, Mas Niki Fajar. kathah pamundutan. Sak penggal sesuk nek kula suwan teng daerah Etan melih ngendang. Ya. Ya Mas, Oh, wis opale nuntun tekan kono ana lagi kok. Kuwi iki kok guru sing direm. Ayo jenenge sedulur kok ya. Sedulur kok njaluk opah ki. Ayo ora sida. Ngapunten nggih Mas Fajar, donga dinunga paringi sehat lancar. Amin. Nah. Menika ugi wonten pamundutan bajing loncat. Bajing loncat. Monggo sing kasuwun nyekar Mbak. Banci loncat. Bajing loncat kok banci loncat. Bajing ya bajing ding. Bajing kok banci. Tekira gimen loncat. Omonganmu iki lho. Sinten? Bajing loncat. Ya, bajing. Kuwi lelagon gagrak Pasundan. Ya. Ayo yuk, ayo. Iya. Ndak ayu. sing dituwun.